Awan iki mangki nyanggone Pak Takim. Lah, iki mangki ceritane lagi balik bar mulih terus ditelepon Pak Takim dikon ki ngecek CCTV-ne error lah. Mambengi kan bar enek kejadian lah nggak iso ndelok apa jenenge kuwi. Nggak iso ndelok kejadiane. Lah iki mang baru tak nganu apa jenenge? Baru tak reset, tak formati nganune barang tak formati. Iki kok kejadiane mambengi piye Pak Takim? Ora ngerti no kene. Kene wis tidur ae. Lah, iki kan ora ngerti. Wong ya wis turu. Videone yo ora enek. Videone ora enek, ora kebuka. Lah iki mung wis tak reset neh iki wis iso ngrekam neh iki, wis iso ngrekam neh bolo. Nah, iki posisine wis iso ngrekam neh. Iki engko takon ngecek apa jenenge engko bengi iki piye aku ngono. Engko bengi takon ngecek neh, takon delok. Gulung-gulung nek mburi ngono. Heeh. Yen tinggi apa jenenge? Tinggi ndelok neh wis alhamdulillah wis kena iki ndelok rekamane neh. Heeh. Iki lho bolo. Lagi cuman ngurung fokus dadine tok pecah. Iki wis pecah. domongyo Jadi iPhone ae. Oh, ganti iPhone ae ya. Ganti iPhone ae. Lah ya, sik ngenteni sangu. Kira-kira mambengi piye Pak Takim kejadiane iki? Kejadiane yo karo bojoku sing anu. Lah iki lho. HP ya. Ora pasir ngono ya ora tau nyekel. Era pasir ya ora tau nyekel HP. Kurang setok. Pasir tok ngono lho. Dene tak salah yo wis. Wes. Wis yo wis. Domong wis ngono kuwi. Iki ya wis dicepaki kopi barang. Kuwi sing rokok ya dicepaki rokok. Ya wis. Lah iki lho, iki entas enek gerak deteksi iki mang gerak deteksine sapa ya? Jajal dicek ya. Iki mang kewan apa wong ngono ndak roh to. Lah iki mumpung ning kene iki mang tak deloke tampilan acara iki lho. Apa jenenge? Balakorane ndas. Lah iya, video. Nah, iki motion deteksi alam berarti iki nganu iki. Lek mode deteksi alam memang nggak kena didelok bolo, tapi lek deteksine iki mang teko intelijen iki mang kena didelok. Nah. Ngene iki piye ngene iki? Aku yo bingung aku yo an. Sebagai aku ngene iki bingung. Lah kaya ini kan aku mlaku nang ketok. Lah lek kok teko deteksine alam memang enggak kena didelok mergo ora enek video. Lah memang mergo apa iki enggak roh yo an. Dadine yo bingung malian. Dadine mergo kena deteksine apa iki enggak roh. Mergo sing deteksi alam. Ki alami sing kedeteksi alam mang opo? Sing tak kasat mata apa sing piye aku ya ora paham. Lah, iki wis tinggi mutar videone wis lancar iki. Nah, iki posisine ning mburine omahe Pak Takim. Lah ya. Anane njaluk iki lho. Lah kuwi lho. Tempone njaluk apa wi jenenge? Hati kambing. Wah, hati kambing. Tak kira lek apa jenenge? Tak kira lek es krim mang. Tempone hati kambing. Dadi es krim. Lah ya kaya es krim kok yang teh. Es krim hati kambing ini. Nah, pesen tahun pisan. Tahun pisan jerene. Pak Takim saiki masak apa iki? Nanti daging iki. Masak iki masak daging kurban sapi. Iki apa iki? Hati. Wah, hati. Anak itu njaluk hati. Njaluk hati ya. Godhog sing mulai tak goreng dadi es. Ngarepne emang dadi es ya. Dadi es kesuwen godhog ae. Godhog ae ya bener ngundang godhog ngundang sik digoreng. Lengone sampe meloncat-meloncat itu. Sawi ae. Digoreng apa ya kena.
Kenek tapi sawi. Iki telepon yo ora kena kuwi. Sawi. Ngene kok dulit kok ireng mateng. Pokok ireng mateng. Wis iki mangi bar menakne CCTV terus malah nganu lho malian. Pak Takim malah apa jenenge iki? Iki lho, nggodhoki atine apa wedhus apa atine sapi iki? Atine wedhus. Atine wedhus. Anjir ati wedhus. Halo. Iki mang sing sapa iki mang sing njaluk iki mang? Iki anak wedok. Oh, anak kedoke njaluk kon masakne. Lah perawan. Lah, perawan. Lah piye? Wis wayahe rapi berarti. Yo urung di sekolah. Oh, sik sekolah. Sing sekolah. Tak kira lek wis arepe mantu. Nggih mantu. Lah iki lho. Dadi chef lho saiki wonge. Iki barang-barang pokoke oke. Lah iki lho. Lah wi. Ledos-ledos sampai wedi lho nganu. Wedi lagi cipratan lengo lho. Lah wis iki. Peh. Iki piye lho kuwi? Lah paling kempong banyu goreng. Malah nyiprat-nyiprat. Lah kemro watak kae. Sangel kuwi dadi chef wis dadi serbaguna ya pokoke iki. Wah kon mangane aku yo wis sinau. Nyapa iki sinangkep ae ame dhewe. Lah iki lho. Ini iki los wae. Elas ya. Wah, iki mangan. Pokoke mangan. Iki ngendang ready. Wah, wis ready. Iki jangan bayam mbauti iki. Tapi watu mangan. Jangan bayam. Lah nyapa? Mari ngiklik. Oh, ngono. Ini jangane wis ready kabeh lho isan iki. Ya tukang iki tukang anu lak dari mangan. Wangel ya tukange kon mangan. Berasa utuh nih. Berase utuh malahan. Ini utuh video nih ceritanya. Ora apa-apa ben ketoleke gewotot ngono lho. Lah ya to. Mencotot. Jan ae. Apa ya kuwi emang. Wah mlayu lho bocahe. Tak kira nganu kemang sing njaluk apa jenenge iwak atine. Wah, wis oleh MBG ya. Wis oleh MBG. Hah? Pas yo njaluk. Yo njaluk lho yo an. Tengah mateng ya. Kira ugi. Ya wis nganu ae bolo, ngono sae ya iki engko bateraiku mang pas entek wae iki.